kon mati dening aku. Kanjeng Rama Prabu sampun ngantos Yayi Wiyasa ingkang dumugi ing sirna kula kemawon Rama kula panjenengan pejahi Rama ingkang lepat menika kula menawi ngantos Yayi Wiyasa dumugi ing sirna mboten wurunga kula ingkang kekathahan dosa Yayi Wiyasa dumugi Ngastina menika ingkang paring dawuh ingkang nimbali kula menawi ngantos dumugi ing sirna kula ingkang lepat Rama, kula ingkang dosa, kula mawon Rama. Kula ingkang lepat upami rikala semanten. Kula mboten prasetya wadat tanpa krama, kula purun palakrama tumunten kula jumeneng Narendra. Kula kinten sampun mboten wonten perkawis. Nanging nyatanipun inggih kanthi sedyaning manah kula ingkang mekaten kala wau, mboten nuwuhaken karaharjan malah nuwuhaken rubeda ingkang mekaten. Rama kula ingkang lepat kula kemawon Rama Dewabrata kula aturi mejahi. Aduh anakku nggeran. Oh. Wenas dening Rudira kawang-wang gegana bangsu mirat jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Anak Gungger Dewabrata wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Rama yen dinalartuk sumbering dahuru Ngastina iki kabeh luput ora mung kowe dhewe ingsun ya luput keneng apa ingsun biyen mung nuruti katresnan semono uga ibumu golekake kamukten nganti ora eling yen kuwi gawe kapitunan kowe ya luput Dewabrata dene gene ya kowe nglakoni wadat moh rabi tundane ora gelem dadi ratu iki rak luput kabeh to nggih ya wis mbok menawa kudu mengkono kodrating lelakon Praja Astina Wiyasa wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Prabu ngene ya nggih jumbuh kelawan kekudangane ibumu Durgandini lan mbok menawa kudu mengkono lelakon Praja Ngastina ingsun kanthi rila legawa masrahake Praja Ngastina marang jeneng sira ingkang sumilih keprabon wangunen waluyakna nggih Praja Ngastina aduh Wa Prabu sewu nugraha kapatedan ing kula sih wilasa ingkang paduka paringaken dumateng kula menika mujudaken raos tanggel jawab gesang kula tumrap Praja Ngastina mboten langkung Wa Prabu saha Kanjeng Ibu nyuwun tambahing pangestu kasidaning lekas mrih rahayuning Praja Ngastina yo kula lumintu pangestuku mung bae ngene Wiyasa wong jumeneng ratu kuwi kudu darbe garwa prameswari rehne ingkang raka si Citragada ora lono sugenge
Mongko nyatane Darbe garwa sakloron. Ambika lawan Ambalika ya si Ambiki. Kawula nuwun inggih dadi apa-apa tetepa minangka jatu kramanira. Nggonira mengkoni kaprabon ana Praja Ngastina. Garwamu loro ingkang minangka dadi garwa Prameswari. Inggih. Kanjeng Prabu ngestakaken dawuh. Ya anakku Wiyasa muga-muga sira bangkit mangun karahayaning Praja Ngastina. Nggih, Kang Mas Dewa Brata. Rayi para nyuwun tambahing pangestu minangka sesulih paduka jumeneng nata wonten negari Ngastina. Duh kadangku Yayi Wiyasa. Pun Kakang melu ndedonga anggonira jumeneng nata. Muga-muga kinasihan dening Dewa Kinamulen Widodari sinuyudan para kawula dasih. Semono uga pun Kakang pujinen Yayi marang Bathara ingkang ngakarya jagat. Pun Kakang tetepa ing dharma jumeneng pendhita ing pertapan Ngetalkanda peparap Resi Bisma. Ulup Wiyasa wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Prabu. Sakwise sira wis ingsun tetepake jumeneng nata ing Ngastina, jejuluka jumenenga Maha Prabu Kresna Dipayana ya Prabu Abiyasa ya Sang Narpati Wiyasa. Inggih ngaturaken genging panuwun Wa Prabu. Durgandini wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Wis keturutan to karepmu. Nanging eling den eling. Besok yen kala mangsane tedhak turunmu padha bentak sirah merangi tangan landesan dengkul. Kowe aja nyalahke sapa-sapa ya. Kuwi waing karma kang mbok tandur ana ing Madyapada Durgandini. Kayune Purwa sejati
nangis layung Semareka den prayitna semuni rire eka bali tityani gandha yani Om Trisanya Purnama Sasi Om Kilar kilar sameti tengahing latar milang lintang bimo sati Kyai Badranaya wonten timbalamu ingkang adhawuh sinuwun marmane Kyai Semar dak timbali iki ana bab ingkang magepokan lan praja Ngastina iki Kyai ngrembak bab negari kok Semar sing didhawuhi mirengke mbok para narapraja napa Kang Putra nika ditimbali mengko dhisik malah para narapraja lan para putra aja nyumurupi luwih dhisik Kyai ketingalipun kok Radi Wigata sanget niku gek babagan napa lho persajan wae Kyai dina iki ingsun wis kepengin bakal lengser ke Prabon oh jenenge kaget kaya mesokur
Engko nek ora bareng kok darani dudu rombongan. Kowe iki senengane nek bareng malah diuring-uring. Kowe do krungu apa ora? Sinuwun Prabu Abiyasa bakal lengser ke Prabon. Ki kepiye? Kowe iki do ngerti ya ngono. Sak ora-orane kowe iki ya klebu Panakawan. Tekse melu mangerteni babagan kahananing negara Ngastina. Coba to. Ngastina ki kurang apa? Ayem tentrem ora eneng apa-apa. Lah kok malah panjenengane Kang Sinuwun lengser ke Prabon, Nger. Iki arep eneng lelakon kepiye to, Le? Mbok prayogane sampean ki miterang to, Mo. Mangkir mbiyen. Peremban. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Ya piye, Kyai? Dasare napa? Kok sinuwun daya-daya lengser ke Prabon? Wong nyatanipun negari Ngastina gemah, ripah, jinawi. Kawulane tumata tur tentrem raharja. Mboten to, sinuwun? Janjane enten napa? Kula niki menan paringi dawuh. Kyai Badranaya. Andadekna sumurupmu ya Kyai. Ingsun jumeneng ratu iku mau rak mung nglegani kersane Sumargi Kanjeng Ibu Dewi Durgandini. Ibarate aku mung lungguhi klasa gumelar. Werdine negara Ngastina iki aku ora yasa, ora melu kangelan. Sepisan kuwi kaping pindhone aku Palakrama wae karo putri-putri boyongan saka negara Kasipura. Kuwi wae dek semono. Sing leboni sayembara Kakang Citranggada, sing perang ya Kakang Citranggada. Dadi garwaku Yayi Dewi Ambika lan Yayi Dewi Ambalika, ya Ambiki. Iku garwa triman paringane Suwargi Kakang Citranggada. Coba to penggaliyen Kyai. Ing atase kamulyan semono gedene kok aku ora rumagang gawe apa-apa. Ing mangka Yai ana tetembungan wong yen kepingin mulya kudu wani mbedah praja boyong putri. Ing mangka lalakon kuwi ora tak sandang babar pisan. Kudu rungokno kupingmu cah. Para Mas Bayi. Anak-anakku kuwi. Coba kurangane apa sinuwun Prabu Abiyasa kuwi? Rak nemu kamukten kamulyan tur dasare ya wis peputra. Ning jebulane penggalihe iki ora bagya mulya. Jumeneng ratu mongko wis duwe putra. Negarane ya ayem tentrem. Kok penggalihe mesa ora trima. Sing dipenggalihke aku iki duwe negara biyen aku ki ora kangelan, aku ki ora yasa. Bojo wae ora tak karepake, bojo mung triman. Ora, piye kuwi? Mongko netepi tembung wong ki nek kepengin bakal mulya wani bedah kutha Boyong Kere. Boyong Putri nyuk. Ngono. Mongko nyatane ku ora disandang karo sinuwun Prabu Abiyasa. Kok semono penggalihe Sang Prabu? Sinuwun. Menawi saking pemanggih kula janipun mboten napa-napa pendhan niku mpun nampi kanugrahan pemanggih kula panjenengan pun mulyake negara Ngastina. Negara Ngastina niku pun ayem tentrem. Lah kok paduka sinuwun ngendika iki kados mekaten. Ya wis karben Kyai. Jalaran ingsun mung tansah gawang-gawang eling dawuh pangandikane Sawargi Kanjeng Ibu Durgandini Dek rikala semana sarta pengendikane Kanjeng Prabu Sentanu persasat nganti tekan dina iki penggalihku durung bisa lali Kyai. Soroting pandam sumula amadang jroning pasareyan
ngenani wadon murmu kalingan ngangrangan sang tiamanahen kong sumungkem guling sang kakung rarepo alon wuwo sira baboyayi maneman piratentik branto yayi ulun tadah runte Yai Semar kula timbalana bendaramu katrune pisan Destarata Pandhu dalasan Widura kenen ngadhep ana ngarsaning ingsun. Nggih kula estakaken nanging wanti-wanti kowe aja matur yen to ingsun bakal lengser ke Prabu lho. Nggih mboten kula estakaken dawuh paduka. Sinuwun. Permara reh mangos womyong ambrang ngengkat di karunaning aswase nganeng marga amat kong risang konto astrat mojo lang lalu ngulati seruya marangsang waya kumya samara wayanto kagiyatraos sing manah kula Kanjeng Rama dene paduka Rama Prabu kepareng nimbali kaliyan kula pun Destarastra Rama semanten ugi kula Rama ingkang putra Pandhu Cemadong dawuh inggih Rama kula ingkang putra pun Widura Cemadong dawuh Kanjeng Rama putraning Sunggir katrune pisan Destarata Pandhu sarta sira Widura sumurupa sira iku mau wis akhir diwasa wis patut kalamunta mengku wanudya sira ingsun dawuhi sambut silaning akrama sumurupa iki praja
Praja Mandura ana sayembara pinilih nanging sira Pandhu kang sun utus lumawat marang Praja Mandura. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Iya. Kanjeng Rama. Menawi saking pamanggih kula nama sampun trep menawi Yayi Pandhu ingkang bidal lan malihipun kula sampun trimah Rama upamiya kula selaminipun boten dipun ladosi putri inggih mboten menapa-menapa lan maripun sinten Rama wanita ingkang purun ladosi kaliyan kula kulup Destarastra nanging ora kena semono nggih Destarata manungsa kuwi judune ya menungsa wis Pandhu sira budhal kanthi nen Panakawan kawula nuwun inggih Kanjeng Rama mboten langkung kula nyuwun tambahing berkah pangestu iya Pak Prangga Puja Raharja mrih widodol lebda ing karya Kang Mas Pambayut kula nyuwun pamit minangka sulih sarira paduka. Oh, adikku Di, yo Pandhu. Semono bektimu marang pun Kakang. Yo tak dongake antuk karya Yayi. Gegarane wong krami
Ya ini Semar kena gawe tetembangan penak ya, Truk. Kowe ya apal. Apal. Iki tembang apa? Dirada Meta. Dirada Meta jejer buta gedhe kok. Sri Mejemuk. Ngarya kono. Ngawur wae ora kena Smarandana. Oh iya, Smarandana mulane kuwi. Wah, jan kepenak. Wah, dijeglekne diuran-urani. Ya perkara Ndara Pandhu iki kerenan apa ora ya ta Gong. Lho, lah iya perkara ditampa becik apa ditampa ora ki wis mangsa budhuwa, butuhe kene nglipur. Mulane kuwi. Mangga pola jengaken rumiyin. Ibu Harjutri. Lho. Jengglengke, Mas. Sing seru. Anakku ngger Sugareng Su Petruk karo Suwedan. Ana apa Su Semar? Su Semar. Anggere tiba aku kok elek. Tenan kok, Truk. Upama Semar iku ora pakku tak dol sak payu-payune kok. Karo wong tuwa ora kena ngono kuwi. Lah kepiye? Padha-padha anake dibedakake. Kowe iki rasah ngundamana. Kowe iki rasah ngundamana. Mbok kowe iki ngelingi ngapa? Ora ngelingi kepiye? Kowe iki rabi sing rabekke sapa? Genah dirabekke Hansipno. Lah kowe pengkragati wong aku mbiyen ketangkep. Apa ya ngono kok? Kober-kobere omong. Alah ya men Truk. Kepiye? Ora mangsaku bapak ku ya mbanci dhe mbanci ladan. Nek karo Gareng ya saja ditresnani kowe ditresnani nek karo aku kapan to? Ya Semar ki tresnani aku. Senengane kok ngampiak awur-awur. Den. Ndara Pandhu. Panjenengan iku nampi dawuh ampun ditampi bentoyong. Aja digawe susah, Gus. Lelakon niku adile mung dilakoni, penandhang niku adile nggih mung disandhang. Nek panjenengan boten kersa tumandang niki mengke ming bentoyong dadi ati dadi pikiran. Ngaten? Ning ya kosek mo. Kowe ora ngerti to perkarane apa to sebabe Ndara Pandhu kok susah. Lho, kuwi ya mentoyong penggalihe. Aja mbok padake anakmu telu mung Gareng aku karo Bagong. Sinuwun Prabu Abiyasa kuwi wis peputra telu, Ndara Dasarata, Ndara Pandhu, Ndara Widura. Mongko sing diperintah kuwi Ndara Pandhu. Kon rabi luwih dhisik. Ya ta? Mongko kuwi duwe sedulur tuwa. Bentoyong lho Pak, kok ngono kuwi rumangsamu. Kepiye to? Nglangkahi, mongko nek jenenge wedok nglangkahi lanang ki umum. Nek lanang nglangkahi lanang ki pancen nyangate ora penak-penak. Walah, nek aku ya ora. Nek aku ya manut kebutuhan. Lah aku ki ya nglangkahi Gareng karo kowe to mbiyen.
Gareng durung apa-apa aku wis ora bisik. Ya mergane ketangkep kuwi mau. Kowe meneng ora? Tak shotke. Dadi werji cacing kowe. Senengane kok ngombro-ombro ora. Ndara. Sampun to, Den. Panjenenganipun Ndara kula aturi menggalih kanthi seleh. Raosipun kedah semeleh. Ngeten? Ampun dipun campuri aku engko piye, aku bakale kepiye. Ampun ngaten. Panjenengan dipun perintah kayane Kang Rama. Nyuwun pangapunten, Kang Rama niku Narendra Soca Bathara tegese. Kang Rama niku ngertos sadurunging minarah. Netra jawi enten, netra nglebet inggih wonten. Netra jawi saged mawas kanthi pramana lebeting penggalih menika mawi petang ingkang memet teksipun iki engko nek mengkene bakale mesti kaya ngene Kang Rama niku pun priksa. Milanipun kenging napa kok benan kok dadak tida-tida. Ngaten? Monggo kula aturi paring dawuh. Sing ngribeti bab perkawis menapa? Mangke mbok bilih menawi kula sederek urun-urun saged ngudari ruwet rentenging penggalih. Nolo Gareng, kula Pak Petruk ndawuh. Agong apa Mar? Pancen dudu anak wong tenan. Anak apa? Anak wedhus. Wedhuse malah kowe. Adik ngono, wong aku anakmu, Dik. Iya to? Gareng iki cempe, Petruk cempe aku iya. Wong telu iki wis sak satenan. Engko ora mengak deplok kowe engko. Coba nger. Kowe rengeng-rengeng gage. Panjenengan mlaku ya wis adoh. Kanggo nambani awak kesel. Awak saya gage rengeng-rengeng ora kitang sedhela. Mangsa iki mau kok tegang terus. Pancen ya ngono kuwi kok. Witikna kepiye? Ya. Coba tole. Jajal kaya ngopo? Nolo Gareng maju. Wah, ya. Pokoke klasik lho Truk iki. Wis to. Pancen dawuh ya mengkono wis rasah werna-werna sing baku lakone kecekel kabeh. Nah iya. Tenan. Iki rong bengi diajar lakon. Iki nang kene Banjaran Abiyasa sesuk bengi. Eneng dilantas didhawuhi karo Pak Joko Susilo Ambal Warsa Polri. Mongko sesuk dipunduti lakon Kresna Krida Brata. Kresna Krida Brata kuwi Kresna gugah sakdutane. Kepiye? Wis to. Aku ki urung tau kok lakon wahyu ngono sing enteng ngono jar kuwi. Ya ora wong kabeh ki ya sak kersane sing arep mundhut. Truk, duit ki kuwasa, Truk. Ngono ya. Iya. Lan maneh pokoke aja nganti mbalekke pundutan. Nek iso lho kuwi. Coba aku ki bakale suk bar bodho kuwi ditimbali ana salah sawijining penyanyi sepuh arep payangan nglumpukke anak putu. Ya halal bihalal ngono lah. Tur aku dibayar komplit terus dijaluki lakon. Pak mantep kula nyuwun lakon. Nggih niku entene Kawah Candra di muka. Nggih aku ngono. Hasil ku tak kei carangan ngono lho. Lah terus aku ki tekon, mboten to Pak, kok panjenengan mundhuti lakon Kawah Candra ngono pripun to? Ngeten. Pak mantep. Kula ajeng kepengin ngerti. Jane Kawah Candra di muka niku nguripi napa mateni to? Nek ngendikane Bapak dalang niku cemplungke Kawah Candra di muka dadi intiping neraka niku rak mateni. Ha iya. Nek keneng napa gate kaca cemplungke enten kawah kok dadi hebat. Wis sanggeni kok cemplungke mriku dadi hebat. Jane Kawah Candra di muka niku biyene pripun? Ha modar to aku. Arep tak balekke duwite wis entek.
Walah, wis. Bareng ngono kuwi tekadku aku ngolakane buku rong lemari tak bukai kabeh. Sida ora petuk, Tru. Ora petuk. Lah kok bareng ngono ki aku ki ora jarak. Bukune Suwardi Pak kuwi tulisane Jawa. Kono kuwi eneng apa kuwi nyebutke lakon ya kuwi Kawah Candra Dimuka. Heeh. Iki bulane laire Semar. Laire Semar. Laire Bathara Guru, laire Togok. Kuwi bareng karo laire Kawah Candra Dimuka. Ha terus kuwi dagelan, ora nganggo dagelan. Apa eneng? Wong Semar agek lair. Lho, arep nganggo dagelan apa kowe? Modian ora kowe. Ayo. Arep kepiye kuwi? Lah terus garenge ya ora nganggo gareng. Nggo apa? Pokoke garenge ora fungsi. Duh. Ya bilung ala apa meneh bilung. Wis pokoke ora ning dagelan kuwi. Semong iki delujut. Tek delujut. Ning tenan truk kuwi wah aku tekan sayahene iki bentayung kae. Nek ya ora apa-apa truk wong-wong jenenge wong kuwi ana bukune kok arek ngurutke kowe. Ya iya. Ning ya kuwi truk. Ya tak gawe naskah tak tulis sik truk. Pamrih apa? Engko aja nganti aku iki lunga saka jeneng garis-garis sing wis ditulis ngono lho. Oh, kuwi heeh. Ya pancen bener dalang kudu sregep maca. Aja isin maca. Ini ya ora kudu plek nek nggon wacan. Ngono. Ya. Rasa isin wong presidene maca kok. Dalang maca isin. Oh iya. Ning watone ya kuwi, najan to maca sing diwaca kuwi bleger paugeran. Isine gawe dhewe, Tru. Oh iya. Ya, bener. Yo, Kang Gareng, ura-ura sik. Heeh. Gamelane komplit. Iki kagungane Kang Mas Kondang Sutrisno. Mas Haji Kondang Sutrisno Tru iki Sanggar Putra Pandhawa. Heeh. Karawitane RRI komplit. Heeh. Komplit. Pimpinane Mas Giyono. Ya. Pembantu pemimpin Warsono. Iya. Oh, kuwi pembantu kuwi. Oh iya. Iya. Mula ora betah melek. Ya betah wae kok. Jajal Kang Gareng. Heeh, hubungi warangganane 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ya. Tenan. Waranggana dadi jejer. Kaya wayang disimping. Tenan kita legi. Kok legi ayo to abang-abang kita mateng. Ya. Anu iki aku arep ngaturke anu sik, Truk. Apa? Jinman mari kangen gagrek Ayoja. Oh iya. Jinman mari kangen gagrek Ayoja. Heeh. Iki ata-aturake pepundhenku para sesepuh, para pinisepuh ingkang tasih kepareng nenggah wungon dalu menika. Ya Kang Gareng. Mangga sugeng lelenggan wungon dalu menika kanthi merdikaning penggalih nyiras pantes nyuwun ngersanipun Gusti. Mugi-mugi negari kita Sumantara hingga pinaringan ayem tentrem kemaripah loh jinawi. Iya. Wis muga-muga ora ning pasulayan, ora ning beda panemu monggo. Iku becik ning aja nganti nuwuhake ya kuwi gelaning ati. Engko nek atine iki gelo Kang Gareng, wong ki arep dikaya apa atine gelo ki nyambut gawe iki mesti ora becik. Ngono ya, Truk. Iya. Ya. Maka keparenga salah setunggal kula ingkang saking RRI kemawon. Saking RRI rumiyin. Keparenga maringi jineman mari kangen gagrek Ngayogyakarta. Mangga keparenga salah setunggal, Mbak. Nggih, Mbak Lestari kenging. Yo, Mbak. Sing pinggir dhewe. Ayo kena sing nomor 2. Saka pinggir nomor 2. Hah. Yo, Mbak Lestari. Heeh. Mangga. Lalu Lintas. Lalu mangsa, wes. Oh, lalu mangsa. Mangsa Neno
Magut, magut. Mangkir yen, Bu, mangkir yen. Ah, mengke anu, napa niku kula garis bawe riyin. Menika kula aturi nglajengaken kemawon. Tegesipun lalu mangsa panusuling magut yuda magut. Nah niku pedhotane bener. Nek magut. Nah, niku rak pedhotane rak diewer-ewer. Ora pas. Dadi magut yuda niku wong perang. Ayo, maka pun mangsuli. Kula riyen nggih ngoten niku, kula didukani swargi guru kula. Kuwi pedhotane ora pas, Mas. Medhot ki ya pas. Magut yuda ngaten. Maka mangsuli riyen, Mbak. Maka Lalu mangsa magut yuda magut ya. Magut yuda magut. Ya. Yuda. Ayo. Ayo. Mangga pun sambet malih Bu. Nano mangga. Kendula kenduli niku nggih kena. Wong niki lagu bebas kok mangga. Mlaku ngetan bali ngulon niku nggih kenging. Jarik kawung diwiru-wiru. Lah wis salah siji ae to, Reng. Kabeh kok mbok arani malah kono bingung. Pokoke mangga, mawi parian nggih kenging. Mawi wangsalan nggih kenging, mangga. Karo ana kemake ngaku joko lara atine ayo ayo
Matur nuwun. Wah, apik tenan iki mau. Ya ta, Truk? Heeh, Kang Garing. Piye, Kang? Wah, jan apik temenanan kok dimurahi, Truk. Murahi piye? Lah, turah to ki mau. Oh ya genah kok. Ini ya ora apa-apa turah kleru ora ketara kok. Sing penting anggere ana sing kleru aku meneng kono meneng ora ana wong ngerti. Ora ana wong ngerti lambemu. Lah ya gur ngono iki. Wong ming sak kenungane iki ya ora apa-apa. Mulane kuwi sarung jagung Mbak Yanti yo. Oh, ya.
sarung jagung. Nah, Tulungagung karo Dindang Duke. Wah, kan. Penak ya, Truk? Ya kabeh iki gumantung niate arep garap, ngono. Arep dikaya apa anggere garapan iki kepenak. Wah, tenan kok. Jan, seneng tenan. Kowe ya seneng kok? Apa? Iki tembang iki mau jan apik ora? Apa? Iki mau sarung daging ora apik. Apik apane? Lho, tembange iki mau ora apik. Kowe iki nek omong ki sing cetha to, Reng. Apik ki nek sesawangan. Rupa ayu. Wedok. Nek lanang bagus, kuwi apik. Kuwi sik kena disawang. Sing tak karepe ngono lho. Tembang iki mau enak ngono lho. Enak ki ra panganan, goblok. Jaki piye tanpa bener lah awakku ki lho. Tembang iki mau kepenak kuwi tumpakan. Ngarya kono. Wis ora ketho babar pisan ora. Oh guneman karo Bagong. Ya. Kene, Gong, nembango. Mbok menawa nek karo kowe ndara cocok selejar penggalihe. Mundur. Duh, ora cetha kabeh. Nembang nek ra aku ngono wis ora bakal arep ngrampungi gawe ngono. Tembang ora kudu anyar, tembang iki kuno ora apa-apa ning ana maksute ngono, Reng. Truk. Heeh. Ya, mulane kuwi. Rungokno tembangku. Nembang sing apik to, Le. Kowe iki adate nek nembang ngono tembang kuno-kuno kowe iki apal kabeh. Lagi. Kaya ngapa, Duli? Mingkar mingku ring ora lho ngono kuwi lho iki lho rungokno conto iki ngono apa iki lho conto nembang iki nek dirasake pangkur iki mingkar mingkuring ukara lho gage adimu ketoke kaya ngene nek nembang mesti apik tutuke kuwi senengane bapak gage dole umbul pengging panyengka ing puri terus umbul pengging kuwi ora jane rak tembang mijil to kuwi heeh lha nek dikokke kono mbah aja gagas Bagong ben sak uni-unine anggone ora mangan tanduran tak ya wis Anoman ma nganti lura lumpat sampun Petro contoh iki lho contoh apa neng pangkur kanggo Anoman ma lumpat sampun dengle mlocot iki nanti kok piye kuwi alon-alon Kartosura dandang gula kaya neng kono sigra milir le bocah ki piye kuwi sanggetek sinangga bajul marmaya blantik jarahan anjas mara hari mami trek tempene gembok glenek kowe ora matuk mbok mangun guthil kuwi tembang kuno ya nyok modara lho ning sukon wulane rak cocok ana sukon wulane keh tunggale ayo tiba suku ya u
Ngono ya ngono kok repot. Ayo saiki aku tekon, sing diarani pangkur ki apane? Apa lagune? Ya Sukon Wulan. Lah iya. Sukon Wulan guru lagu, guru wilangan, ngono. Mula pangkur ki rena sak pirang-pirang. Ngono dudu perkara lagune. Ning cakepane Sukon Wulane. Ngerti? Ya, ngerti aja. Anu, Reng, saiki aku tembange Swargi Pak Narto. Oh iya. Tembange apa? Ini. Aku njaluk tembang Ngundamana. Oh, Ngundamana. Heeh. Tentreme wong bebrayan. Oh ya. Lolo topel kok ayem bae ngono kae. Weh, ya. Heeh, apik kuwi. Wis suwe ora metu. Heeh. Kan dolali ngondak. Ya ora. Bukune ngantek tulisane do ilang. Mergane mau disimpen tok ora tau diunekke. Bukane saking Saron. No ini ngono kae. Ora kowe kok ya apal men. Lho, gendeng Semarang pokoke wis cementel kabeh ngono terus. Tenan kuwi. Ya. Kalau bukune tak kelumpukke nang kono cacahe wis entuk 926 wis tak kelumpukke kabeh. Ayo, sapa gelem ngragati? Dicetakke yo. Kuwi gendenge Pak Narto. Wis komplit wis. Kuwi saka gendeng Bedayan ngantek Ketawang, nganti Langgam dangdut wis komplit eneng kabeh. Wah, ya. Mong karek ngenteni. Ngenteni apa? Ragat. Anggere ana dhuwit cetakke. Oh iya. Syukur engko ana sing para prayagung sing kersa ya kuwi paring dana. Ha kuwi engko dienggo apa kuwi? Dienggo adeg-adeg iki tinggalane Swargi Pak Narto. Oh iya. Dadi ora mung diunekke tok. Heeh, dadi ya ana bukune terus. Ya. Nggih, monggo Ngundamana dados. Monggo Mas. Coba. Hop, stop. Bukane ora pas. Sebabe cantrike nang kene. Nek ora pas tetep tak kon baleni. Lu nemo lu mo nemroji nemo. Aku marah wis omong. Lu nemo lu sik. Alon-alon sik, alon-alon. Aja kesusu. Apa-apa kudu alon dimatke sik. Hati-hati. Kabeh do siap, ora uyuk-uyukan. Lu nemo lu mo nemroji nemo. Oh. Aku yo ngerti no tok, Mas. Aku mudeng. Mula nek wis salah tak kandhani tak benake. Ya. Ora apa-apa, demi kebaikan kok. Ya witikno nek kleru tenan piye mulane kuwi. Yo, baleni Mas.